Production untuk Anda. Karang Tarunanya tetap semangat ya. Spesial buat Bapak Kaji Mada Putra. Sindak set bulan kekencar ing rati, urit cakat pareng lawan si reki. Nata bunga kerenggo tresno nyanding sliramu, kena manis sesotyaku. Abadi music loro lopo tansah gandeng lan sira, lelono-lono jopon manjat nggodha anggo gemi janji suci kang wastinali, nyawiji
Bapak Kaji Manda Putra matur suwun sekalian Ibu. Apalagi mumpung sik. Nggih. Heh? Lah iya tak wangi tak nondang. Heh? Sapa sing di bojo? Aku ning ngene nanti bojoku ning Jawa. Pamer bojo ndak, pamer bojo ndak. Ki mau apa to? Rene-rene kene wis. Can. Pamer bojo kowe ben alah ngono sik to. Mbak Wanti wi lho. Lah. Aku sudah lama tidak mendengarkan Mbak Wanti nyanyi. Lah iya dirimu sing penting lak takon ngadeg rene Oke. tak uncalke rono. Oke baik. Ayo. Nggih. Dadi Nggih matur suwun nggih kangge Pak Haji berkah barokah kangge nggo sak kanca. Yuk.